Nyok. Oke, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iki budal ngidul, Bos. Balik nang itu. Arep gerobak berburu. Iki berburu. Oh, montor ready. Bayah rupane, Bos. Salin ada. Salin gak salin, Bos. Gak salin. Nah, wis prepare rasa. Enggak salin, oke Bos. Kalau Sita main arep terus Bos. Aku main marah Dika. Oke, erat. Ada kok. Nah, oke Bos. Jadi aku wis ngene Dika. Main piye ndingi muni piye berat piye? Sik apa? Nyapa? Jarine Ainu Sojono slak mulai ngono terus lek apa? Nggawa asu mudik. Malah asu kaya ngono ngoyak-ngoyak tak terus video kuwat. Dari ya tak kon. Iya blidok tadi. Diblido ding, lek diblido wong ya, wong ndingi iki gak budal. Aku ra ndek bensin gitu, bensin. Duitku ku ora rasa nyocot ae yo ndayu. Terus dikakon nyetir. Bos, jadi aku Dika soalnya jangan wis keburu Bos Kak. Jam 4 ki, jam 4 mate dek. Bos. Loh. Kanan ke Bos. Iki lho ngene Dika sing ku ngerti omahe Dika. Iki. Kangger pas asam. Ndi? Ora payu. Ora payu. Kuwi montor mugi sing larang pel ketok lho. Lho, ngomong iki kok motor wis dinyang 5,5 ya nrimo ora payu piye. Nan ora lho motor kuwi 6,5. Larang iki. Nek anu yo 500 wis duwe klitik-klitik saiki ndak. Wi nek wanine nek aku 2,5. 2,5 dikiwe nek kono oleh nyambing kok di anu. Pinggir rumput ngarep rumput. Biro setting duwe kasibu ya. Lho Bos motor kok ngono kok njaluk 6.000 lho kaya motor gak bungkus ae. Jok suwek, keluarane akeh wi. Joke tak ganti. Jok suwek. Balik ku tak resiki. Iki. Joke tak ganti, balik tak resiki. Ora masuk. Montore kudune saka kedok. Peng melak peng. Endi? Wong grobyak. Nah, kuwi kira-kira grobyak oleh ora? Ya oleh to, ora oleh ya. Sepenting kira psoriasis nek masalah kuwi pikir Harry. Iya ora kau surya gambar rumah, gambar rel. Lah aku lho panggil aku gak nyebut gawe. Lah kok pindi to ki wong kadhe keleng kok gak apa-apa ki. Lah apa enek sing duwe. Bebas. Anak wedok nang ayune koyo ngono lho. Umur berapa? Ah, lah kok malah mengen no. 8 tahun. Nanti derek. Mana weh? Ya mana? Apa lah kamu? Wah, apa belum? Ya apa wi? Kurang kiri, iwak kiri. Oke tempe Bos. Tempe mamu lho. Oleh, waduh ya. Nanti. Ini Mas. Kemana? Waduh nanti, Bos. Kanggone Mbak Ayu. Oh, Mbak Ayu. Jenengmu sapa kae? Julita. Julita. Iki Sapira. Meneng berkak ban anter. Iya, kita ben banter. Oke Bos, jadi ya aku mah udah lho, ngenteni iki lho mangan ki lho. Esuk-esuke mah apa to? Alah sesuk kene lagi tangi kok. Lagi tangi Bos. Lagi cepat mangan rasa dipamah. Lho. Iya, ya Cil. Enggak. Jelita. Nah rasa dipamah cepet. Buru waktu. Riyone wis aku. Iya. Aku ora iso nyono. Sering yo. Pengen aku. Ya ben penedes. Bos, ngono Bos, mau video lanjut kok makasih Bos. Wis aku wis tak bedu kawan. Nah, iki cepet lho, wong beranjek. Ising kok tabel nang kamar mandi kok. Aku sene omahe. Ya sene omahe. Tuh dalan iki buas kok ngono lho. Suwi iki kok rada subuh paling rada. Aduh. Blok ya. Aku CRF ala-ala teko ndewuan. Tenan. Tenan ya.
Pertanggung jawab kondangan. Terus trail itu kondangan. Oh, yuk. Di pare ya. Ada lepas jalan lepas. Nah, dari pare masuk ya. Jalan apa bro? Anti anglo ini sih. Picokmu. Cakep lunyu. Kuku kan? Ya kuku loro gedhe. Alah. Kuku. Entar yo bedil kan. Kuku Ya gua lara elok apa to? Wis galak Ini mana. kuku terus tak? Ano enak tok. Der. Yo, ya nek bedel ya nek der tak iki. Apa? Oh, ini tikus. Kalau itu buri saya itu kayak salah. Tanggup kau memang tergini. So. Jawaban. Bagi teman setren. Oh, main now. Salah kau memang. Aisyah. Nah, jangan lupa. Ada berapa? Ya. Salah. Aku motor ini tak kendali. Dia tak aja mbletre ini tak mbletre. Ini bos. Dari tar soalnya ya. Ya, ada baiknya pokoknya Ya. Itu kok enggon gak nek udan ki. dari banter ki lunyu sepatu. Halo bos. Jadi kita mau membuktikan kalau darah ini masih merah bos. Soalnya lanang bos, lanang. Kita membuktikan apakah kita akan kulkom, apakah kita akan poin. Dan mau lanang loh, mau lanang seperti kulkom lah. Bisa juga. Ya coba. Bos. Lunang omah. Bukan bos nek darah ini merah, masih merah. Gak kuning bos, gak oranye bos darah ini bos. Alah. Mantap saya golan. Bos, ucul nih lampunya. Ora kuwi. Ya, witra. Ora sitok kabote. Iki kecer kan ganti kenceng ka. Malah ora. Ya apa to gene saiki iki gocekane lampu. Kita ingeti terus lho, metu ndi iki? Ono, langsung buat. Yo ya. Iki. Lho. Manut alur iki lho, manut alur iki lho. Sembrono. Langsung semplone. Oh, iki iki. Ya ta iki. Karo mesin ini syutingan. Kungkung bos. Ngkom bos iki. Ki wong ora pengen buktekno no lah ra bedal. Ah budal. Saking wong ora merah ini lah lagi ora mampu. Ora merah ini jenderal ya. Kita sudah sampai rumah Ramil kan. Komandan SKC Ladi. Jadi kita mau nanti mat. Nah, yo sarapan lho. Lah mat barang loh. Apa arep mau nang ndi? Ora ero ki kok arep nang ndi no gak ero wong. Gerakannya. Sutradarane rong mulai ke waduk kok. Tapi rencana wingkep bos. Kungkum. Kungkum. Kungkum piye to maksudnya? Aman turu lho ini tinggalan wae ini. Aku ndelok sederet sore kayak sore anu to. Babi apa bae? Lah. Tak kirimi video engko kowe. Tak kirim video engko. Di tapi dene kae. Oh, gak sing nomor kuku apa ho? Wong kabeh, Wong kabeh. wong kabeh 1400 wong.
Ya iki pokoke sesuk nek gak oleh kungkum neh ngono to. Kon kungkum. Kungkum po. Ya disakno kok ben gak kungkum ya oleh to. Mbok cilik-cilik oleh to. Lah nek sido, iku nek sido. Heeh, itu maksudnya. Nek sido. Soalnya posisi mendung petang bos. Nanti udan bos kita iki udan terus bos. Daripada Engko bahaya nek ning alas iki udan terus iki bahaya. Yo. Karena nek banjir gede iki ngelekne wong. Nek banjir ngono to, lha nek nggawa HP bledek romong koyo mati to. Pateni. Lho. Ini kudu disilen. lepas ono-ono ning kali, kondur neko. Aja kaya kowe dengi wayah udan terus telepon. Lah kemen tau tak bacok kae teko omah. Ya cok. Tes mental, matas mental Loh. kok. Mental piye mati tenan kae kok Kalau mental. Padha ning alase. Aku pas moro kolor kan buke kan adro kan chat. Nang endi? Yo aku sing kon tak kok ini iki. Loh. Kayak kan urung udan. Kene sudah terus kok, Kak. Lah nyapa telepon nek weruh kene udan terus. Lah jenenge wong lho, kowe nang endi? Ya ora kan takok to. Terus nek kene ngecol bocah loro lho matanya to, Mat. Pero nekat aku. lidah sampai nang mepet nang lemah lho. Kaya mepet nang lemah lalu. Lidah kon ndur kuncung lho, tak mono. Lah iki pemoder Apa wong itu ya? wong pitu sak motor lepot to piye? Ya syukure Tuhan Yang Maha Esa. Cik melindungi. Enggak, cik melindungi awake dhewe. Si sayang awake. Sayang karo awake Heeh. dhewe. Ini wis jenenge wis takdir. Mat. Takdir apa? Sok nang nek udan ya Telepon. ngono to. Ah, Lalangko udan numpak pickup data kakno. Nartes mental. Sampe tadi yang kalau modar tenan kuwi. masih nunggu Padi soalnya wong cek ngecek duluan bos. Cek duluan nunggu ae engko pergerakannya Ning ndi? soalnya wong ki kayak manet. Radarane. Saudara awake dhewe iki pemainnya ya, Mas. Apa iki tiper? Karek sing ngejokno. Saudara lha iku nek saudarane ana pergerakan apa lah awake dhewe ya langsung siap sigap. Ojo sakarepe. Ngono kuwi. Duh. Lemah. Nah aku apal to nawar lek masuk kuwi kok. Aja sak karepe dhewe. PTKT. Enggak kowe iki komange ngonten apa to kok mbok terusno nek kene iki. Lho entar mlaku kok. Oh betul lah. Terus kok kene. Saya melakukan kau kene to. Lho, lan dia bengi akan nyemak alat sampai berapa jam setengah siji kan? Iya. Lepe tadi. Lepe pemlesek ya. Ya mulai to. Aku turu. Alape turu-turu. Aku turu nek kene lho. Sampai jam berapa? Ya sampai dol lah caca ngajak mulai aku lagi digugah kok. Aku ndelok teko mata jujur apa iki wis baik cara kok berarti Ya ngantuk. Bermangan malah ngantuk kok. Nek kono aku gak Pak Uta bareng tak tinggal Pak Uta sekarang akar turu aku. Ya lek mat. Ya mati wis modern gari adoh. Turu bos aku udah bos nek kene bos. Baterai teko Jepang no lagi. Kale lek mat wis belum tua bos, belum tua iki gampang kecapean. Jam laku. Tuwek apa to nek tuwek iki dipangan codok, iso ngawur rek. Agak Ngomong tuwek. Wis laku dene akeh istirahat e. Dan nututi tanam ki ya lah kecer to. Barang tanam ki berat awake dhewe iki Canome malah sagedakan tok. Lah nek wong tuwek iki menang gliyake kok iso. Glia kok mburi kere ya, Mat. Lah sepentingnya terus gliyak. Karena awake dhewe iki ibarat mon lho. Ibarat goreng wis ra mateng, godhog ra Karepmu aduk. iki nek golek selira kon runtung ngono kon jejer ngono. Kuwi kaya Kipere enek beke ya. kaya arene pasar ae turun-turun. Pasar. Lalah, weron dengi. Kebane ya, bahkan kebane. Dengi wi mlencare adoh, enek sing nganti rata, enek sing kene, enek sing ngelor, enek sing ning kono. Kencar dadi lira rono sret dicekel kae, lira rono sret dicekel. Tapi dibagi loro-loro. Loro. Heeh. Tapi nek misal ngono, turun neh. Ngono nek menurutmu poin berapa? Poin. Ora poin wong ngangger gak watu tok ngono kae terjani karo asune. Asune bareng dengi yo rada kesulitan. Kulitan bos. Mergo watu tok. Medane koyo ngono. Konten iki ndelok nang vlog watu tok medane ongel. Wong mlaku ongel, jangkah pe angel wong. Kudu ngarano sikil wi Lah. nek kecepet iki lho. Jono lho, Tuh. ora melok lho. Lho. Lah aku ora melok kan enek alasane, Kak. Ya wis mesti tak jelasno alasanmu. Aku nek wong grop ya kowe jek ning jero weteng kene wis berburu lho. Lala aku nang jero wetenge wis berburu kok. Lho, nek grop ya mau apa?
Banyak ke seliro. Urung tau ke seliro. Yen mau enak grove yo ning kono kali tandel. Lho, Iso bandit iki asu angger ning dhuwur bus gudak kok. Mesti ditiblakno ning wong. Bandit jenenge asu jenenge bandit kita cerita. godak sik ka. Godak yo pelapat karo bandit jerat rono. Lah Oh berarti di godake ben kesel. Klirone. iki wong ngene kene ya. Heeh. Cuman moro karo bandit dipelapat kono. Oh cuma di papa kono di ben payu ning wonge. Oh ya wis paham. Wis paham aku. Tapi anggere duwe asu apik. Kidang barang ku ya. Godak iki. Lah iku moro apa kono ditembung ning wong conal ning ngarepe wong diket diruhne sing anu tuane sing anu digobyok. Tapi anggere duwe asu apik ya punya sayange. Mati diobati wong. Wong di Bedil wong, lha ndingi lho. Iki cara maju saithik, mundur saithik wis mati. Ning kene kan kena kene kan yo mati. Iya. Menjelah ki kok. Menjelah. Alhamdulillah, potong. Oke, buah jadi kita sudah nyampe, tinggal kita nunggu pergerakan juga. Wis manut nanti pergerakannya, tentang awake dhewe manut ya. Ya. Arek manut mase kok lagi awake dhewe. Jalan. Oh ya, melak. Oke, puas jadi ngono iki konten akhir makanya dan terima kasih. Jadi terus video-video berikutnya jadi tonton terus di vlog-vlog berikutnya ada di Mat, di kawan RPI, Aksi pokoknya semuanya bos. Oke, jadi konten akhir ini. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh.